Wong niku iso dadi sae, iso dadi awon niku nggih saking pikirane. Wong niku yen pikirane sae, mangke dadose sedayane sae. Omongane sae, tumindake nggih sae. Niku berangkat saking pikiran ingkang sae. Sing mboten nyaut berarti mboten. Tiyang ingkang omongane sae, tumindake sae, niku berangkate saking pikiran ingkang sae. Lah nek pikirane elek, biasane sing metu ya omongan, tumindak, mergo pikirane. Lah saniki monggo angen-angen mikir-mikir disesuaikan kalih acara dalu menika ten lembaga pendidikan. Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki sering kula aturaken. Kula nggih ngemutke mawon, utamine nggih ngemutke awak kula piyambak. Syukur-syukur panjenengan kersa mirengaken terus rumangsa kedodok supaya emut kalih dawuh menika. Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrullah wa mawalah wa aliman wa muta'alliman. Donya niki dipun laknati Gusti Allah. Donya niki digedhingi Gusti Allah. Sedaya isine donya digedhingi Gusti Allah. Napa mawon kegiatan donya niku digedhingi Gusti Allah. Bapak Ibu sedaya jamaah, isine donya, kegiatan donya ingkang boten dilaknat Allah, boten digedhingi Allah niku namung kalih. Setunggal zikir, waktu, tenaga, pikiran, bondo sing dicurahno kangge sangu zikir. Zikir niku penting. Kula sampeyan niki nek purun sregep zikir dadi wong sing ora sembarangan. Dadi wong sing istimewa. Mergo wonten jaminan saking Gusti Allah, ana jali suman dzakaroni. Aku iki selalu ngancani wong sing zikir marang aku. Dawuhe Allah ngoten. Dadi wong sing ahli zikir niku selalu dipun dampingi Gusti Allah. Wong sing ahli zikir niku selalu dibarengi Gusti Allah. Berarti dados kancanipun Gusti Allah. Wong nang dadi kancane Gusti Allah rak yo hebat to. Mboten namung kancane Kapolsek. Apa Kapolsek? Mboten namung kancane bupati. Mboten namung kancane gubernur. Niki langsung kancane Gusti Allah. Lah Gusti Allah niku kanca sing paling setia, kanca sing paling sae. Mboten wonten Bapak Ibu kanca sing saene kados Gusti Allah. Liyane Gusti Allah niku leh ngonconi panjenengan kan namung temporer, sementara. Mboten wonten sing ngonconi selamanya. Saakrab-akrabe. Bojo niku rak paling parek, paling caket, paling akrab. Gayane kaya arep menemani selamanya, seia sekata, sehati sejiwa, sevisi semisi, sehidup semati. Semboyane, aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku, sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau. Belgedes. Ternyata bojo sampean
purun ngancani sampean, purun lungguh jejer sampean, purun mangan bareng sampean, purun turu kalih sampean. Niku nggih mergo sampean jeh urip. Sampean mati pun boten purun ngancani sampean. Ternyata kesetiaannya hanya sementara selama sampean masih hidup. Begitu sampean mati wis ora gelem ngancani. Nggih napa nggih? Malah kadang ana bojo isih urip iki lho wis ora doyan. Ana wong lanang iki lungguh jejer bojone dhewe iki ora betah. Kudu ngalih, kudu nyingkrih. Tapi nek lungguh jejer rondo iso tumak nina. Khusyuk. Wonten napa mboten? Wonge teko lungguh kursi napa ndoprok? Oh, nang ngisor wit jati wonge. Anak, sedulur, keluarga, sedaya tiang-tiang sing caket kalih panjenengan, purun ngancani panjenengan niku nggih mergo panjenengan jeh urip. Begitu panjenengan mati pun boten wonten sing purun ngancani panjenengan kecuali Gusti Allah. Ning syarate kula panjenengan kudu dadi wong sing sregep zikir. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga wong ahli zikir niku kaya-kaya ora mati-mati. Senajan jasate wis mati ning sejatine urip terus. Kanjeng Nabi le dawuh masalul dzakiri wa ghairu dzakiri kamasalil hayyi wal mayyiti. Perumpamaane wong sing zikir karo wong sing ora zikir niku kaya gambarane wong urip karo wong mati. Wong sing zikir niku urip, wong sing ora zikir niku mati. Jawab to sayang. Wong sing zikir niku urip, wong sing ora zikir niku mati. Ibu-ibu jenengan remen sing urip napa remen sing mati? Urip. Bapak-bapak jenengan nggih tesih urip. Lah ibuke remen sing urip kok. Coba Bu, jenengan pilih pundi? Ana wong lanang bagus gagah gede dhuwur belengah-belengah mati karo wong lanang cilik ndik metekel kunting jemburis weli urip. Pilih sing pundi Bu? Ora milih ya ora payu jenengan kok. Ya kula ulangi, milih sing urip najan elek, lumayan kena nggo seret-seretan. Lho kalau oleh ana udan deres terus gentenge bocor kae rak ya candak tangane cek diseret kon benake. Ngono lho Bu. Lho, kula nek ndamel contoh biasane ngeten Pak. Ana radio ditombol powere niku cetek kok metu suarane kok muni niku radio mati napa urip? Urip. Ana radio ditombol powere cetek lah kok kemresek wae ora muni ora metu suarane, radio urip napa mati? Mati. Ki ana ati ditombol powere nganggo iman cetek kok muni to? Allah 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 kuwi ati urip. Saiki ana ati ditombol powere nganggo iman cetek kok kemresek wae ora, ati mati yo ngono kuwi. Ana wong napa niki desane ya? Taman Sari. Ditombol atine nganggo wakaf tanah kanggo pesantren. Lah kok nyetrum nyaut aku 50 meter. Aku 100 meter. Aku wong Taman Sari sing urip. Nah, sing guyu ki ketoke mati kuwi.
Wong yo duwe duit ditombol nganggo wakaf tanah kanggo pondok pesantren babar pisan ora nyaut. Kuwi berarti wong Taman Sari urip napa mati? Ana lambe ditombol nganggo setrum afdhaludz dzikri fa'lam annahu kok muni la ilaha illallah kuwi lambe urip. Mau ditombol nganggo setrum afdhaludz dzikri lah kok ndoweh tok lambe bujat. Lho kula nate nerang ning ngeten iki dibantah Pak. Lah kok ora ketara bah? Sing mati ndi sing urip ndi nyatane wonge ya padha. Lha namine setrum niku pancen mboten ketara. Tapi kan iso ngeblakne wong. Setrum niku mboten ketara, tapi kekuatane dahsyat. Iso ngeblakne wong. Sampeyan nek ora percaya, ana kabel listrik tegangan tinggi sak jempol keling-keling udo kae. Coba dilaten. Mula ana kabel nglewer disambungke lampu klek. Lah kok biar nyala. Nah, iki berarti enek setrume, urip iki. Ana kabel listrik nglewer sambungke lampu klek. Lah kok mendrip-mendrip wae ora enek setrume, mati. Paham? Nah, ana wong Taman Sari, isu-isu sambung nganggo setrum. As-salatu khairum minan naum. Lah kok nyetrum cerekal jrantal nyang masjid salat jamaah subuh. Ah kuwi wong Taman Sari. Mati napa urip? Mati napa urip? Urip. Lah saiki ana wong Taman Sari isu-isu disetrum as-salatu khairum minan naum, malah kelon. Urip apa mati? Mosok mati iso kelon? Mati apa urip? Apane sing urip? Nomor kalih aliman wa muta'alliman. Niki sing mboten dilaknati Allah, sing mboten digetingi Gusti Allah, berarti disenengi Gusti Allah. Aliman kuwi wong sing iso ngaji. Muta'alliman wong sing gelem ngaji senajan urung iso ngaji. Nek cara pondok ya kiai karo santri, nek cara sekolahan ya guru karo murid. Ringkese omong pendidikan, waktu, tenaga, pikiran, bondo sing dicurahno nggo pendidikan. Yo kalih niki Bapak Ibu sing mboten dilaknati Allah. Kalih niki sing mboten digedhingi Allah. Kalih niki sing diremeni Gusti Allah. Setunggal zikir, nomor kalih pendidikan. Allahumma sholli ala Muhammad. Saiki ana wong Taman Sari ya. Leh kerja mempeng. Leh tandang gawe akas sregep nyambut gawe. Nganti direwangi turu sawah. Lah kok cita-citane leh kerja kuwi kanggo ragat zikir, kanggo mbandani pendidikan. Allahu Akbar. Setiap tetes keringatnya bernilai ibadah. Setiap desah nafas dan langkah-langkahnya menjadi pahala. Mergo wong mau ngelakoni perkara sing diremeni Gusti Allah. Nah, saiki ana wong Taman Sari kerja keras akas leh nyambut gawe nganti ora rupa-rupa wong. Mbuh rupa apa? Anake dhewe lho nganti pangling. Sore-sore arep mlebu omah anake wedi kok. Mae ana gendruwo.
Bareng makane metu, bapakmu kuwi ngono. Akas oleh tandang gawe nganti ora rupa-rupa wong. Lah kok tujuane cita-citane sama sekali mboten wonten hubungane karo zikir, mboten wonten hubungane karo pendidikan, babar pisan mboten wonten nilaine wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mungkin wonge iso sugih, donyane sak pirang-pirang, kaya raya, tapi mboten wonten nilaine babar pisan. Wonten donya mawon pun ketara kok. Buktine saakeh-akeh donya mati nggih mboten dibeta. Leres mboten? Ten mriki wonten tiyang mati digawani kulkas. Sotel, sotel. Linggis. Lho niku nembe ten donya lho wis ora kanggo. Langkung-langkung benjang ten akhirat. Cobi diangen-angen. Bondo donya sak pirang-pirang niku sing manfaat sing pripun. Angen-angene niku lek ampun sepuh, ngunduri sepuh, mendekati ajal. Apa meneh lek wis mati. Mulai krasa wonge. Lho ngono kok senengane ming numpuk-numpuk donya mawon boten dimanfaatke. Halo? Halo? Bapak Ibu para jamaah ingkang kula hormati rahimakumullah. Kenging napa pendidikan niku kok dadi penting? Pun ngaten. Soale mikir pendidikan niku berarti mikir nasibe agama. Mikir pendidikan niku berarti mikir nasibe negara. Mikir pendidikan niku berarti mikir nasibe wong tua. Mikir pendidikan niku berarti mikir nasibe putra. Agama, negara, wong tua, putra. Lho, papat akhirane o. Lho ngene iki angel ora gampang. Mulane ya mikire sing angel. Mikir pendidikan niku berarti mikir agama, mikir negara, mikir wong tua, mikir putra. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun papat niki mawon sing badhe kula aturake gek rampung didongani bubar. Ora urun ra usah cerewet. Pertama, mikir pendidikan berarti mikir nasibe agama. Agama kuwi dadine piye? Sangat ditentukan oleh kualitas pendidikan. Maju mundure agama ditentukan oleh kualitas pendidikan. Kula panjenengan mangertos agama Islam ten Indonesia niki mayoritas. Alhamdulillah, tanpa mengurangi rasa hormat saya kepada saudara-saudara kita yang beragama lain di Indonesia ini. Hampir 90% masyarakat Indonesia ini memeluk agama Islam. Nah, belakangan Bapak Ibu, Islam di Indonesia ini prosentasenya menurun. Secara kuantitas jumlahnya tambah kata, tapi secara prosentase menurun. Ngeten iki namine tambah nopo berkurang? Ya Allah, ora nyauti. Hampir 90% niku mbiyen. Sakniki saya persisnya kurang tahu nggih. Tapi yang jelas menurun. 85 apa 84 persisnya pinten. Loh, tidak menutup kemungkinan Bapak Ibu 30 tahun ke depan prosentase penduduk Islam dan Indonesia ini akan berkurang dan tidak menutup kemungkinan Islam di Indonesia tinggal kenangan. Isontek
Soalnya ngeten nggih, tidak ada jaminan kalau agama Islam akan tetap ada di Indonesia. Boten wonten jaminan saking ayat Quran, jaminan saking hadis bahwa Islam akan selalu ada di Indonesia. Islam itu memang dijaga oleh Allah sampai kiamat. Tapi boten wonten jaminan kalau Islam akan selalu bertahan ada di Indonesia. Paham maksud kula? Contohnya kathah Bapak Ibu. Negara-negara sing biyen niku Islame mayoritas, bahkan melahirkan ulama-ulama besar, melahirkan karya-karya ilmiah yang hebat. Biyen saniki Islame pun telas, kantun sejarah mawon, kados Spanyol, Rusia. Aku lek bakas ngene iki sampean modele kok kaya ora dong ngono. Sedih aku ngomongi wong sing rupane ayu tapi kok banyak negara-negara yang dulu Islam besar, melahirkan ulama-ulama hebat dengan karya-karya ilmiah yang luar biasa. Sekarang tinggal nama, tinggal kenangan, Islam tek. Spanyol niki santri-santri nek ngaji kitab Alfiyah Ibnu Malik niku karangane Syekh Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayani Al-Andalusi, wong Andalusia, wong Spanyol sing aran Alfiyah Ibnu Malik dudu wong Sampung. Lha saniki Islam tek ten kene Spanyol. Wis ora mikir Alfiyah Ibnu Malik kono wis mikiri bal-balan. Barcelona karo Real Madrid. Halo? Wes sing erek wae, Filipina. Uniku biyen Islam mayoritas ten kene Filipina. Ge gayane Islam ten Filipina biyen niku yo kaya Islam ten Indonesia ngeten iki gayane. Wong pancen cara sejarah yang membawa Islam ke Filipina niku wong Indonesia, wong Minangkabau. Mayoritas masyarakat Filipina kono agamane Islam. Sakniki coba Islam di Filipina dadi minoritas, kantun sekedhik telas. Ya tidak menutup kemungkinan kok Indonesia nasibnya iso kaya ngono kuwi. Zaman modelnya kok kaya orang ngandel ngono tak omongi. Lah kula nggih diceritani kalih wong-wong niku. Napa sing marake Islam kok telas niku? Kabare ten ngene Filipina niku mboten wonten madrasah. Mboten wonten pondok-pondok pesantren. Mulane akhirnya Islam cures ludes entek. Maka Indonesia ini selama masih ada madrasah-madrasah, selama masih banyak pondok-pondok pesantren, maka Islam di Indonesia akan tetap jaya. Tepuk tangan dong. Lah akhir-akhir niki ada upaya untuk menekan, meminggirkan dan menghabisi madrasah-madrasah serta pondok-pondok pesantren. Kula jenengan kudu waspada. Berbagai macam cara yang dilakukan, berbagai macam cara yang ditempuh supaya pondok-pondok pesantren niku entek, madrasah-madrasah niku mati. Carane macam-macam yang kadang-kadang umat Islam sendiri tidak menyadari.
piye carane supaya masyarakat niku takut untuk memasukkan anaknya ke madrasah, enggan untuk memasukkan anak-anaknya ke pondok pesantren. Jadi di framing bahwa pondok pesantren itu sesuatu yang menakutkan, madrasah-madrasah itu dianggap lembaga pendidikan yang ketinggalan. Pokoknya ditampilkan sisi-sisi negatifnya. Kulon jenengan kudu waspada. Ya mungkin ada beberapa oknum yang itu memang mencoreng keberadaan lembaga-lembaga agama, tapi ini juga merupakan tantangan bagi pondok-pondok pesantren, madrasah-madrasah untuk membuktikan bahwa pondok pesantren dan madrasah adalah wadah dan fasilitas terbaik untuk pembentukan generasi yang berilmu tinggi, beriman kuat, berakhlak mulia, dan bertakwa hebat. Mudah-mudahan Raudhatut Thalibin ini bisa membuktikan kepada masyarakat bahwa lembaga pendidikan ini adalah solusi pendidikan yang terbaik bagi putra-putri Bapak Ibu. Amin Allahumma amin Allahumma. Nah, nyapa to agama Islam kok iso berkurang soalnya ngeten Bapak Ibu. Kula sampean niki urip dihadapkan dengan beberapa musuh yang kadang-kadang kula jenengan mboten nyadari. Kanjeng Nabi dawuh lil mukmini arba'atu a'dain. Orang mukmin itu dihadapkan dengan 4 musuh. Lah kula sampean kudu ngerti endi bala endi musuh. Kene ora ngerti bala, ora ngerti musuh, ruwet uripe sampean. Kaya wong bal-balan iki kan kudu ngerti endi bala endi musuh. Bal-balan kok ora ngerti musuhe, arep muser wae. Apa maneh ora ngerti pancere gawang. Halo? Ini diterangke apa tak tinggal mulai? Nggih, tolong dipirengaken ringkes-ringkes mawon. Wong mukmin niku dihadapkan dengan 4 musuh. Sapa wae? Siji, mukminun yahsuduhu. Padha wong Islame, padha wong mukmine sing hasud. Musuh nomor loro, wa munafiqun yabghaduhu. Wong munafik sing benci, sing gedhingi. Nomor 3, wa kafirun yuqatiluhu. Wong kafir sing merangi, pengen ngenteki Islam. Nomor 5, wa syaitonun yudilluhu. Setan kang nyasarake. Bapak Ibu para rawuh ingkang kula hormati, bayangane sampean musuh sing paling abot niku rak setan. Nggih napa mboten? Padahal mboten. Setan niku musuh paling enteng ternyata. Sing paling abot nggih nomor 1 niku wau. Mukminun yahsuduhu. Musuh sing paling abot niku padha wong Islame sing hasud, iri, drengki. Nyapa iki kok iso dadi musuh paling abot? Soale diarani musuh kok bolo dhewe, diarani bolo kok ngatelati, kok ngurusui. Terbukti Bapak Ibu, kathah perjuangan agama itu gagal bukan karena orang munafik, bukan karena kafir, bukan karena setan. Kathah perjuangan-perjuangan agama itu buyar nggih gara-gara wong Islam dhewe sing hasud, sing iri. Wong ana jamaah tahlil ten lingkungan, jamaah tahlil ten lingkungan wis mlaku apik ngono kuwi iso buyar. Ora mergo setan, ora mergo wong kafir,
Ya mergo wong Islam dhewe. Padahal wis apik melampah lho niku jamaah tahlil ten lingkungan niku. Akhirnya buyar. Gara-garane sapa? Wong Islam dhewe. Aku mbiyen yo sregep melu tahlilan, sik didadekke pengurus. Saiki aku ora didadekke pengurus yo kendho aku. Ya wong-wong tak kendhoni kabeh. Salahe aku ora didadekke pengurus, buyar tahlilan. Wonten mboten sing ngoten niku? Wonten tapi mboten ten mriki. Lho. Madrasah iso buyar ora mergo wong kafir, ora mergo setan. Ya mergo wong Islam dhewe. Asalnya dadi pengurus, didadekno tokoh, terus ora didadekke lara ati. Akhirnya memprovokasi masyarakat supaya madrasahnya sepi. Anak-anake ra entuk di sekolah ning kono. Pangapunten. Dadi ngadepi wong Islam dhewe sing hasud kuwi berat. Makanya lek guyonane wong-wong niku ora ngoten. Bukan karena beda pendapat, tapi umumnya karena beda pendapatan. Halo? Ya semoga-moga paham. Nomor loro, wa munafiqun ya boghoduhu. Wong munafik yang membenci sing gedhingi. Lho ngadepi wong munafik niki nggih berat. Soalnya napa? Njaba karo jero ora padha. Kula baleni. Wong munafik niku njaba karo jerone ora padha. Njabane apik, jerone lek nang ngarepe ketok apik tapi nang mburine. Wong munafik niki serigala berbulu, ketoke ngerangkul padahal nekek gulu. Nek wong mbiyen ngarani kaya welut kecemplung oli pisan. Kayak welut ki wis lunyu kecemplung. Lho jenengan kemutan. Sing paling ngruweti perjuangane Kanjeng Nabi, paling ganggu perjuangane Kanjeng Nabi, paling nyusahke Kanjeng Nabi niku ya wong munafik. Mergo nek nang ngarepe Kanjeng Nabi ngetokke Islam, tapi di luar bolo wong kafir. Kadek sampean seeleng, Pak. Pimpinane wong munafik zaman Kanjeng Nabi niku sinten? Ketua umum PB Munafikin. Namine niku kaya jenenge kiai, Pak. Abdullah bin Salul bin Ubay. Lho, jenenge niku lho kaya jenenge kiai. Abdullah. Karuan lek jenenge misale Karto apa Kardimen. Ya wong Arab kok ana jeneng Karto. Muga-muga madrasah niki, lembaga pesantren niki diselametke Allah saking orang-orang Islam yang hasud dan orang-orang munafik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nomor telu, wa kafirun yuqatiluhu, wong kafir sing merangi. Wong kafir niku tetep cita-citane kepengin ngenteki Islam teko bumi sampai kapanpun. Mboten usah kaget sampeyan. Lah wong kafir niku pinter, Pak, strategine. Leh merangi wong Islam niku mboten diperangi frontal, mboten diperangi secara fisik. Soalnya wong Islam iku nek diperangi frontal malah dadi wong Islam mau diperangi frontal. Kate wis nyinggung masalah agama, sensitif banget. Kompak tambahan wong Islam. Betul? Wong Islam ki nek kate disinggung soal agama, ngamuk. Jenengan sek kemutan. Biyen kok, Pak, zaman ninja niku lho, Pak. Sek kemutan to nggih. Jan mencekam tenan. Nek kiai-kiai diculik ndak karo-karuan, Islam ditekan, pripun semangate wong Islam. Luar biasa. Dong gawe pentungan di Asma'i. Tarmihim digejok, hizib diungkal. Kabeh dadi banser. Sampai mantu sak mara tuwane padha bansere. Lu misalnya ten mriki kok enten peraturan ngene, seluruh warga Kecamatan Sampung dilarang melaksanakan sholat Jumatan
Aku yakin wong sak sampunge do metu kabeh nggawa pentungan perlu nggawa celurit. Kurang ajar sapa sing wani nglarang Jumatan padahal sing do bengok-bengok nggo pentung kae ya ora tau Jumatan wonge. Kemutan wekdal corona, wekdal pandemi, masjid ditutup, ngamuk wong Sampung, wong Taman Sari, nesu karepe dhewe iki aturan apa iki? Masjid kok nganggo ditutup, masjid kok ora entuk dinggoni salat jamaah. Bareng coronane wis rampung, pandemi selesai, saiki lho masjid terbuka lebar, ya panggah sepi. Apa maneh subuh, yakin masjid Taman Sari ki nek subuh akeh cagake daripada wonge. Leres napa mboten? Mulane nek merangi wong Islam niku mboten frontal, mboten diperangi dengan fisik. Dengan apa? Diperangi lewat budaya. Karena mereka tahu wong Islam ki nek diperangi nganggo budaya kalah. Di antaranya yang harus kita waspadai gerakan 3F. Ini yang sering tidak disadari oleh kita orang tua juga anak-anak. Apa itu gerakan 3F? F yang pertama food. Napa Bu? Astagfirullahaladzim, ranyaut. F yang pertama napa? Food. Konsumsi, bahasa Inggrisnya the badokan. Ndak usah bahas iku. Ini jangan disepelekan ya. Makanan-makanan yang beredar di pasaran banyak mengandung bahan kimia, itu bisa merusak sel otak. Bangsane apa to? Pokoknya snack jajan-jajan kemasan, Bapak Ibu non sewu, loh, itu tanpa disadari, mohon maaf, mengandung bahan pengawet, itu bisa menghilangkan kecerdasan. Mulane karakter anak bisa menjadi buruk, dirusak melalui pola makanan seperti itu. Bocah biyen niku akhlaknya apik-apik. Ngaji ini ora ono, bocah zaman biyen kok kluyar-kluyur kaya anake wong Taman Sari iki mau. Loh. Bocah biyen ki tata kramane akhlaknya Masya Allah top, keren. Ngene iki ra enek nek bocah biyen. Nah saiki malah ngedang kala kok. Lagi bar diomongi seriwet tok. Ini kakek panganan kemasan, jajan-jajan yang ada sekarang ini loh Bu, nun sewu, loh, nek bocah biyen, tuturane yo gampang, ulang-ulangane yo penak, karo wong tua yo manut, karo gurune yo manut, panganane bocah biyen ki natural, bocah zaman biyen niku panganane yo telo, gembili, ganyong, jengkerut, tales, gedhe, tiwul, sredek, gatot. Mulane bocah biyen niku ngisinge perengkel-perengkel. Bocah saiki cobi panganane. Halo? Halo? Sing ciki-ciki, sing apa ae to kuwi? Mie instan sing lha saiki deloken sing mie gacokan sing opo ae sing rame ra karo-karoan kuwi lho. Sapa ngomong mie dancuan kuwi? Sing seblak, hamburger, pizza, dimsum, sushi. Belum lagi yang anak-anak
Hati-hati sampean. Vape. Lha iku malah dicampuri karo bahan-bahan narkoba ya Pak Kapolsek ya. Lho nggih hati-hati. Itu serangan dari segi F yang pertama. Food the badokan. Wes engko dikembangno dhewe, jenengan kembangno dhewe. Makanan yang ada. Yang kedua, F yang kedua, film. Loh, ya film itu ya termasuk drama, drakor, dracin. Lah ya itu yang merusak karakter loh ya. Hati-hati sampean. Yang drakor, yang dracin, sinetron. Lah ya termasuk jenis film itu ya maaf ya. Ya medsos yang negatif. Sehingga saking menariknya bagi anak-anak kita udah nggak mau belajar, jauh dari Al-Quran, nggak mau ngaji, bahkan orang tuanya sendiri nggak diperhatikan. Betul? Mbok gati-gatek kayak aku. Yo F film dan sejenisnya. Ya kita termasuk niku wau kabeh wis. Mbah kuwi jenenge TikTok, mbah kuwi jenenge Instagram, mbah kuwi jenenge YouTube, mbah kuwi jenenge Facebook. Loh, saya tidak mengatakan bahwa semuanya jelek, mboten. Nggih wonten manfaate, tapi kan kedah difilter. Bu, bukankah karena itu juga masjid-masjid jadi sepi? Bacaan Al-Quran jarang terdengar. F yang ketiga, fashion. Gak ngerti sih an. Bahasa Inggrisnya the sandangan and the gombal mukiyo. Delok saiki fashion yang tidak islami, yang nyimpang dari ketentuan syariat. Ngapunten ya, terutama di kalangan anak-anak perempuan kita. Bukan hanya anak-anak perempuan, termasuk mbok-mbok dan mak-maknya. Kalau Rasulullah dulu sudah mengingatkan kasiyatun ariyatun, berpakaian tapi telanjang, sepertinya berpakaian tapi hakikatnya telanjang. Kenapa? Ya mungkin pakaiannya longgar, besar tapi transparan, tembus pandang, nyerawang. Atau tebel tapi full press body, melevet, ngafret. Itu bahasa Inggrisnya the pating pecotot. Kadang ya dawa panjang landung ning belekane dhuwur tembus Bengawan Solo. Ya Allah, ngeten Bapak Ibu, diperangi lewat budaya. Artinya anak-anak kita dijauhkan dari nilai-nilai Islam. Kalau sama nih kira wajib mengajarkan kepada anak wes aqaid khamsin, aqaid 50 niku wajib hukumnya. Bocah zaman biyen niku dikon ngapalke kok wujud kita mbako mukhalafatul lil hawadits iki napa mboten? Ayo saiki bocah-bocah saiki coba anak-anak sekarang wis SMP SMA ora kenal kok aqaid 50 kuwi. Ora kenal. Mulane aja mbok remehke lho lagu-lagu sing diulangno tiyang sepuh biyen. Gusti Kanjeng Nabi lahire wonten ing Mekah dinten Isnin ulan Maulud. Lho kok aja mbok remehke. Bocah-bocah saiki ora iso kok ditakoni aqaid 50 ora ngerti sifat wajib Allah, sifat muhali Allah.
sifat jaiznya Allah, ora kenal sifat wajibnya para rasul, sifat muhalli, sifat ora kenal bocah saiki. Diulangi surat-surat pendek bulet ae. Ngono. Jal cah tak mene iki kon ngapalke MPK Mas. Buah apa? Engko ora apal kabeh. Loh, tambah ireng, tambah ireng. Jal, enggak peranane wong kene mosok ana ngono. Yang nomor 4, musuh kita itu wasyaitonun yudilhu, setan kang nyasarke. Bayangannya sampean setan itu musuh paling abot mboten. Setan itu paling enteng, musuh paling enteng. Setan itu musuh paling enteng. Paling enteng. Soalnya setan itu gak nyapo-nyapo, setan itu cuman pembisik. Setan itu bukan pelaku. Dia hanya pembisik. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Sama le pengen ngalahke setan gampang. Iki langsung bocoran teko setane langsung kok sing ngomong. Nek setan asli sampean wacake ayat kursi, kobong setane. Melayu nete-nete kok. Ayo coba. Wong Islam sing hasud mbok wacake ayat kursi, meringis. Lek gak kursine sing mbok bandemno. Halo? Mulane 4 musuh ini harus kita waspadai karena ini yang akan melemahkan agama Islam. Bapak Ibu para jamaah, nomor 2 saiki. Mikir pendidikan. Omamu ngendi engko tak ampiri tak ceritani dhewe wae. Wes Sumiati menengo. Mikir pendidikan berarti mikir nasibe negara. Para jamaah ingkang kula hormati rahimakumullah. Tibake kula sampean iki wajib mencintai negara. Mencintai negara, mencintai tanah air itu wajib. Mulane hubbul waton minal iman. Soalnya negara ini kan tempat kita berance-ance. Tempat berance-ance. Tempat kita berpijak. Bocah kakean seblak ya ngono kuwi. Nah, terus saiki ngene, maju mundure negara ku ya ditentukan pendidikan. Apik eleke negara ku ya ditentukan pendidikan. Ngene. Iki cinta tanah air niku wajib hukumnya. Mencintai NKRI niki hukumnya wajib. Berarti Indonesia ini rumah kita yang harus kita jaga, kita pelihara, kita rawat. Bu, misalnya omahe jenengan niku kok di leboni sampah, di leboni kotoran kalih wong ngoten jenengan mangkel napa mboten? Omahe jenengan niku kok dirusak wong ngoten jenengan mangkel napa mboten? Nah, itu gambaran. Lah kalau rumah besar kita Indonesia ini kok dikotori sama orang lain, ya mangkel lah kita. Kok dirusak sama orang lain, ya mangkel lah kita. Ya harus kita jaga, harus kita rawat. Piye toh nyeritani sampeyan iki? Wis ngene wae. Ya, yang memprihatinkan Indonesia ini sesungguhnya anugerah yang sangat indah dari Allah Subhanahu wa taala,
negara yang sangat luas, besar, kekayaan alamnya melimpah ruah. Niki anugerah saking Gusti Allah. Untuk siapa? Ya untuk bangsa Indonesia. Lumai bumi kurepe langit, golek negara kaya Indonesia ni ora enek. Sampai wong Arab ini ngarani Indonesia ki saking indahnya disebut bid'atu minal jannah, cuwilan swarga. Bu, iki dipiringke mboten to kula ngomong nih. Ora ono negara sugih kaya Indonesia. Sugih Indonesia. Semua yang ada di dunia Indonesia punya. Apa wae, selama itu di dunia ada, Indonesia punya. Kalau Indonesia nggak punya, berarti di dunia nggak ada. Wis ngono ae. Aku saingan ambek cah kuwi. Masya Allah. Semua tanaman Indonesia ada, semua jenis buah-buahan Indonesia punya. Ra ono bu negara kaya Indonesia iki. Sama lek nang gone jazirah Arab kono. Susah. Tanaman bisa tumbuh di sana itu susah. Termasuk Saudi Arabia. Sing iso tuwuh ning kono meng apa? Kurma. Nah, coba di sana banyak buah-buahan macam-macam kiriman tuh ke luar negeri. Lah Indonesia, semua di Indonesia ini ditanam tumbuh, ada di Indonesia. Ayo, wong Australia ki gaya jere, kita punya hewan khas Australia, kanguru. Rumangsane Indonesia ra duwe. Delok nang gone kebun binatang. Iki mengharap ke gua ya, tanaman di negara kami ditulis dalam Al-Quran. Apa kuwi? Wattini wazaitun. Allah ngono mbok pamerke. Indonesia luwih sugih, ora terima wattini wazaitun, wacipluani wal juweti, wal jambui wasawoi, wal gedangi, wat ceri wal angguri, wal kersi. Semua jenis tambang kita juga punya. Wis tomben bene kuwi jongkrokne le ben rubuh le kuwi, heeh. Kono, heeh. Surung jongkroke, heeh. Putune sapa kowe? Allahumma sholli ala Muhammad. Neng aneh burungokne to Bu, malah ngingeti bocah kuwi. Kudune Indonesia iki dadi negara sing kaya raya harusnya neng aneh. Lho kok utangnya kok tambah akeh negara sing hobi utangnya Indonesia. Pemimpinnya ya hobi utang, mulane rakyatnya ya tukang. Lho ora aneh piye to buang kekayaan alam kita yang punya, tapi sing nentokno rego iki wong liya jajali. Sing duwe ki awak dhewe, tapi sing ngatur rego, sing nentokno rego kok iso wong liya. Kenapa? Ya karena SDM-nya kita yang rendah. Balik nonggone pendidikan meneh. Bukan berarti nggak ada orang pinter. Wakeh wong pinter, neng sing bener niku sing rada angel. Ya Allah. Oh iso sarung ini. Ya ringkese ngono. Mulane
nek kepengen maju mestinya yang menjadi skala prioritas itu harus pendidikan, harusnya begitu, yang harus diperbesar anggaran pendidikan. Anggaran pendidikan ini kudu sak gede-gedene. Mergo kok dadine negara piye kuwi sangat ditentukan oleh kualitas penduduknya, SDM penduduknya. Nah tentu saja pendidikan yang zahiran wa batinan, termasuk pendidikan karakter, supaya nek wis pinter dadi wong sing bener, ben ora do kebli. Pun ngeten mawon, engko nek diteruske iso mblakrak omonganku tekan ngendi-ngendi engko. Nomor 3 saiki ora rampung-rampung ki engko. Mikir pendidikan ki berarti mikir nasibe wong tua. Bapak Ibu para jamaah, kula sampeyan gadah anak niku nambahi ino apa nambahi mulya? Kalau sampean gadah anak itu bisa menambah pahala apa malah menambah dosa? Halo? Sampean gadah anak itu bangga apa kecewa? Anak sampean bisa mengantarkan sampean ke surga apa ke neraka? Ini pertanyaan besar. Akeh wong tua mulya ya mergo anak, akeh wong tua sengsara ya gara-gara anak. Pun sakniki ten donya mawon. Iki ilmu titen wis ora usah nganggo kitab. Sampeyan titeni sekitar sampean tingali. Ana wong kok uripe tambah tua tambah kepenak. Saya tua kok saya mulya, saya mulya, saya mulya, saya kepenak. Iki sampean titeni. Niku rak rata-rata mergo sing dadi lantaran mulyane wong tua kuwi anak. Tak baleni. Ana wong tambah tua uripe kok tambah mulya, tambah penak, tambah penak, tambah penak. Kuwi rata-rata ya mergo anak. Anak-anake sing mulyake wong tuane. Omah dibangun karo anake. Wis ora entuk kandang gawe aneh-aneh, dicukupi kebutuhane karo anake, dibudalke haji umroh kalih anak-anake, tumbaske kendaraan karo anak-anake. Jadi tambah tua iku tambah penak, tambah mulya, tambah mulya. Kenapa? Karena dia berhasil mendidik anak. Sebaliknya zaman titeni, ana wong uripe tambah tua kok tambah loro. Iki akeh-akeh ya mergo keploro karo anak. Donyane dientekke karo anak, wong tuane keleleran ora diopeni karo anak. Itu salahnya orang tua sendiri. Kenapa? Karena dia gagal mendidik anak. Krasa wonge langsung dingklu ngono. Yo, nek omonganku keliru monggo dibantah tak anteni mumpung kula dereng wangsul. Halo? Wonten sing badhe bantah monggo kula enteni. Wong kok uripe tambah tua tambah rekoso, uripe tambah tua tambah abot, kuwi rata-rata keploro anake dhewe. Ya karena dia gagal mendidik anak. Tanahe didoli karo anake. Donyane dientekke karo anake. Wonten mboten sing ngoten? Ya Allah, mesake kudung coklat teh krasa. Lho anak kok nganti kaya ngono? Ya karena orang tuanya salah dalam mendidik anak. Salahe wong tua dhewe. Niki nembe ten donya dereng benjang ten akhirat. Akeh wong tua mlebu swarga ya barokahe duwe anak apik. Akeh wong tua mlebu neraka disiksa ning neraka nggih gara-gara anak. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong anak niku ten donya kalih ten akhirat padha kok, Bu. Maksudnya padha niku pripun?
Lah anak ning donya iku iso mulyakno wong tuwa, ning akhirat ya iso mulyakno wong tuwa. Anak ning donya kok ndadekke wong tuwa rekoso, ning akhirat ya ndadekke wong tuwa mlebu neraka. Anak ning donya ndadekke wong tuane merasa bombong, merasa bangga. Anak kuwi esuk ning akhirat ndadekke wong tuane rumangsa bangga. Anak ning donya ndadekke wong tuane ku kucem, ndadekke wong tuane ku terhina. Seperti itulah keadaan nanti anak di akhirat. Coba toh, taman duwe anak nang ya Allah sekolahnya pinter, ngajine sregep, maca Qur'ane fasih, adzan cemengkling, sholawatan ngelik-ngelik, kon khutbah yo iso, akhlaknya api. Wong tua bangga napa mboten ngoten niku? Kayak masyarakat yang ngomong bocah kok apike kaya ngono iki putrane sapa? Bapake seneng guyu nganti ra iso mingkem. Untune diketokke terus anakku. Coba ana anak wis rupane elek, nakale ra ketulungan, sekolahe oon, ngaji ora entos, akhlake elek, gaweane bengak gek nyolongan, ora kober ana pelem tuwa. Ini wit peleme diliwati ngisore tok rontok kabeh wae. Saking nakale. Omongane masyarakat piye? Bocah kok kaya ngono ki delondongane sapa? Halo? Ya Allah, semoga-moga anak-anake kula jenengan iki dibimbing Allah dados anak-anak sing birrul walidain, dados anak-anak sing sholih sholihah. Nah, di antara ikhtiare nggih niku Bapak Ibu, pendidikane terutama pendidikan agama, pendidikan akhlakul karimah. Nggone ning ndi? Ten madrasah. Ten gene pondok-pondok pesantren. Nggih? Nggih? Ya Allah. Nomor 4. Terakhir iki. Ya kurang ya tahun ngarep toh ya. Mikir pendidikan berarti mikir nasib putra. Bapak Ibu, kula sama niku mboten angsal nggadah anak bodoh niku mboten angsal. La yalhaqullaha ta'ala 'abdun bidzambin a'zama min jahalati ahli. Ora ana wong mati nggawa dosa sing luwih gedhe ngungkuli wong mati sing ninggal anake bodho-bodho. Gede-gedene dosa sing digawa wong mati yaiku wong sing mati anake keadaan bodoh. Dadi wong tua duwe anak bodoh niku dosa gede. Halo? Ana sing ngelus dodo. Lah anakku 4 kok goblok kabeh. Enggak ada anak bodoh kok dosa gede niku nyapa? Mergo anak nganti bodoh niku wong tua hakikate padha karo nyengsarake uripe anak donya akhirat. Tak baleni pengumuman. Wong tua duwe anak kok bodoh-bodoh kuwi wong tuane padha karo nyengsarake uripe anak donya akhirat. Mergo wong bodoh niku melas, ngertos melas nggih jenengan. Wong bodoh niku nelongso, wong bodoh niku lara uripe. Wong bodoh niku susah. Wong pinter niku ayem. Wong nek pinter niku bunga. Kok iso bunga? Mergo apa-apa iso. Wong bodoh niku uripe susah. Nyapa kok susah? Mergo wong bodoh ki apa-apa ora iso. Lah aku duwe tangga wonge bodoh kok ora ketara nek susah. Kuwi mergo saking kulinane wis. Asline ya susah. Nyapa to wong bodoh kok susah? Wong bodoh ki apa-apa ora iso. Lho wong kok apa-apa ora iso, mesti susah. Ana wong pinter apa-apa iso, mesti ayem uripe. Cetha ora ngene iki.
Ngapunten nggih, nek sampeyan damel ukuran ekonomi mawon, sak ngertos kula. Wong pekerjaan-pekerjaan yang berkelas, yang mentereng, yang gajinya tinggi, penghasilannya besar, itu rata-rata ya diduduki orang-orang pinter. Leres napa mboten? Halo? Pekerjaan-pekerjaan yang berpenghasilan besar itu rata-rata ya diduduki wong pinter. Sedina kok nganti iso entuk 1 miliar, kuwi nek ra wong pinter ora ngira iso. Hoi. Ya wis padha-padha maling iki. Maling nek pinter. Sedina iki iso entuk pirang-pirang miliar kok. Maling pinter. Maling bodoh. Nah, sing dicolong paling pitike urung kecekel ndekne sing kecekel. Mergo bodoh. Halo? Ya Allah. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Ora padha. Wong berilmu karo wong ora berilmu ki ora padha. Wong pinter karo wong bodho ki ora padha. Apane sing ora padha? Ya sembarang-barange ora padha. Gayane wae ora padha. Kok wong pinter ki gayane pantes, mantes iki. Tingali ta wong pinter-pinter iku nek foto ora pantes. Dipajang pinggir-pinggir dalan kejan. Pantes ngono foto. Ora usah keplok-keplokmu ora penak. Lha wong bodho ki karepe arep menggaya malah guyokke wong kok. Mlakune ya ora padha. Wong pinter ki nek mlaku dikawal. Tatake nggon lungguh sing kepenak. Wong bodho ya ora ana sing ngawal ya kluyur-kluyur ndoprok ngono. Dongsong-dongsong isor wit ngono. Sapa ngomong ngenyek kuwi? Ambune ora padha kok. Wong pinter ki ambune sedep. Wong bodho ki tengik lebus kecing. Lho. Omongane ora padha. Wong pinter ki omongane dirungokke wong akeh. Lah nek wong bodho ngomong dikongkon mingkem. Lho nggih napa mboten? Sampeyan ora trima ya ora apa-apa. Lho niku nembe urusan donya, langkung-langkung urusan akhirat. Maca Qur'ane ya ora padha. Ayatun min alim khairun wa habu ilallah min juz'in wahidin minal jahil. Wong alim maca Qur'an sak ayat kuwi luwih apik, luwih disenengi Allah timbang wong bodho maca sak juz. Wayahi Masrur maca sak ayat iki luwih apik timbang sampeyan entuk sak juz. Wayahi Masrur mek nun. Saman ngecemes sak juz. Mbah Yai nambah meneh qaf. Saman 2 juz. Mbah Yai nambah meneh shad. Saman 3 juz. Mbah Yai mek nun, qaf, shad. Saman 3 juz. Kok iso ngono? Mergo nek wong alim kuwi maca Quran angen-angen sak maknane. Lah nek wong bodho kan angen-angen sak mangane. Mulane jarang kiai kok gelem khataman Quran juara. Kuwatir kokehan ganjaran. Sak ayat itu padha karo sak juz. Ono kiai kok suruh wegep le khataman Quran iki kiai ora patek pede. Nah, 10 ayat padha karo 10 juz kok. Ibadah iki mboten sami. Mulane salate wong pinter karo salate wong bodho selawase ora bakal padha. Sama lak kelingan, Bapak Ibu, ganjarane salat ya gumantung sambunge ati dateng Gusti Allah. Salat mulai pertama takbiratul ihram sampai terakhir salam
atine kok sambung terus dan Allah ganjarane full 100%. Sambungnya kok separuh ya ganjarane 50%, sambungnya seperapat ganjarane 20%. Ora sambung zong. Lah supaya iso sambung kan kudu ngerti artine. Donga-donga zikir sing diwaca sak njroning salat artine apa? Kuwi carane nggo nyambung. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Artine apa? Rabbi ufirli warhamni wajiburni warfa'ani warzuqni wahdini wa'afini wa'fu ani. Artine apa? Kudu ngerti. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Artine apa? Ben iso nyambung. Lah nek ora ngerti artine, sing arep disambung ya apa? Mulane wong bodho lho. Nek salat senajan gayane kaya 70 kiai. Allahu akbar. Kayak melungker-melungker. Ya ora enek apa-apane wong dekne ora ngerti. Selamat menikmati kebodohan. Allahumma sholli ala Muhammad. Terakhir, paling terakhir. Piye to iki? Paling terakhir iki, Bapak Ibu. Kula sampean nek pengen duwe anak apik saiki. Nek pengen duwe anak apik, aja seneng ngilokne wong, aja gething karo wong. Sapa wae. Najan wong nakal ya aja digethingi, apa maneh wong apik. Wong nang senengane gething karo wong, apa maneh sing digethingi wong apik. Alamat anak turune niku mangke elek-elek. Tak baleni. Iki bener lho dalile wong Jawa kae. Wong ngalok bakal melok, wong gething bakal nyanding. Paham ora to sampean iki jane? Wong gething bakal nyanding tenan. Ana wong jan gething saturunan puluhan tahun. Ngono ku akhire iso dadi besanan. Lho. Ana bocah lanang karo bocah wedok ki senengane ngilokne ae. Sing wedok ki nek nyeluk sing lanang ki gomber. Wong nanti celuk gomber. Lah sing lanang leh nyeluk sing wedok ro celurut. Iso dadi bojone kok. Lho, nyapa to kula sampean kok ora entuk ngilokne wong nakal, ora entuk gething karo wong nakal. Apa maneh gething karo wong apik. Mboten entuk. Ngeten nggih kula urut. Jenengan kula urut. Nabi niku jumlahe kathah. Satu riwayat nyebutaken jumlah nabi niku 124.000 nabi. Sing diangkat dadi rasul wonten 313. Sing viral wonten 20. Itu pun yang memviralkan ya Al-Qur'an. Lagi sing ana nabi loro sing mboten namung wajib kita kenal. Nek sing 20 niku wajib kita kenal. Kita wajib ngertos, kita wajib kenal. Sing selangkung niku. Lagi ana nabi loro sing mboten namung wajib kenal, wajib dieling-eling, wajib disebut-sebut saben dinten. Sinten niku? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalih Nabi Ibrahim alaihi salam. Niku bendina kudu disebut, terus kudu dieling-eling. Jenengan bendina lak nyebut asmane Nabi Ibrahim. Paling mboten nalikane salat. Nggih mboten? Lah niku shalawate mawon disebut shalawat Ibrahimiyah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Yang mriki nek salat pas shalawat niku nggih tasik ndamel Ibrahim nggih. Mbok menawa diganti Sulaiman. Ya, supaya ketularan sugih terus diganti kama shollaita ala sayyidina Sulaiman. Mboten pareng ya kudu Ibrahim. Ora mung wong urip tok ya dikongkon eling-eling Nabi Ibrahim, nganti wong mati lho. Nganti wong mati isih dikongkon eling-eling Nabi Ibrahim. Lane wong mati nek pas
ditalkin niku lak diulangi. Gusti Allah, pangeran kula, Nabi Muhammad nabi kula sak teruse. Nggih. Kiblat Ka'bah kula, Al-Qur'an pedoman kula, yang mukmin sak donya sederek kula, Nabi Ibrahim persasat bapak kula. Sampun nate ditalkin. Mangkane kok gak ngerti. Kapan-kapan sampean nek ditalkin, sampean titeni. Sing guyu ketoke sedelongkas kuwi. Engko lak ana Ibrahim ngono. Lho nyapa kok Nabi Ibrahim kok kaya dadi lakon yang akeh nabi sing disandingno kalih Kanjeng Nabi ten selawat niku kok Nabi Ibrahim. Kok mboten mesisan Nabi Adam. Ayo. Bahkan Nabi Ibrahim niku dijuluki Abul Anbiya, bapake para nabi. Lah kok mboten Nabi Adam sing dijuluki? Kok Nabi Ibrahim? Kenging napa? Merga Nabi Ibrahim niku anak turune niku apik-apik sedaya. Putra wayahe niku sae sedaya. Niku Nabi Ibrahim. Sece beda kalih Nabi Adam. Nabi Adam niku Bu, zaman dereng wonten HP, dereng wonten pornografi. Lah anake Nabi Adam iso mateni dulure dhewe kok. Lah Qabil mateni Habil, sama kok ora nyaut. Halo? Ya Allah, rupane ayu kok. Lho Nabi Adam niku nggak ada anak iso gelut sak dulure kok. Paten-patenan sak dulure. Nek Nabi Ibrahim niku putra wayahe sae sedaya. Nabi Nuh, ya niku masuk kelompok ulul azmi. Bino nggak ada anak kafir jenenge Kan'an, mencatat sejarah hitam dalam peradaban manusia. Ora ta wong-wong iki. Beda karo Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ki putra wayahe sae-sae sedaya. Nabi Ibrahim nggak ada putra yang mencatat sejarah kehidupan dengan tinta emas. Namanya Ismail alaihi salam. Sampai sakniki monumental. Akeh nabi tapi monumentalnya gak koyok Nabi Ibrahim ambek Nabi Ismail. Lho sampai sakniki ten kene Ka'bah niku wonten Hijr Ismail. Masuk bangunan lebete Ka'bah. Wonten makom Ibrahim. Muga-muga sing ikhlas ngaji ngantos donga rampung dikersake Allah saged ziarah mriku. Kersane niku kudu nguyuh kuwi. Ngerti kok ket mau wis ngempet tok. Timbang kebrotolan ten mriku. Bu, diteruske mboten niki? Wes. Loh. Nabi Ibrahim gak ada anak, Nabi Ismail. Lho sik lari umur 9 tahun lho sekan. Luar biasa keimanan lan akhlake. Lah wong bocah sik umur 9 tahun lho didhawuhi kalih ramane. Ya abati inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza tara. Nak, bapak ngipi nak diperintah Gusti Allah nyembelih awakmu nak. Jal. Bocah umur 9 tahun didhawuhi bapake lek diperintah Gusti Allah kok nyembelih dhewe. Jawabane pripun? Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minasy sabirin. Bapak monggo panjenengan tindakke perintah Gusti Allah, kula siap dipun sembelih. Masya Allah. Cobi anak sampean. Apa Pak? Aku harap disembelih Pak. Ya podo-podo sampean sing wis tuwek Pak. Anak sampean dipondokke iso minggat tok. Ngrasake disembelih. Cobi. Lho kok saged ngoten? Lah nek Nabi Nuh putrane kok nakal. Kan'an niku wayah banjir.
Zaman Nabi Nuh niku kan nate banjir sak donya kelem. Wong sing elek-elek mati kabeh. Sing nakal-nakal mati kabeh, sing kafir-kafir mati kabeh, sing ngantuk-ngantuk kae jenggereng wonge. Sing urip karek wong sithik sing derek numpak praune Nabi Nuh. Lah kula sampean ki turunane wong-wong apik sing numpak praune Nabi Nuh. Jadi biyen wis nate wonten pemutihan Pak Kapolsek. Lho, wis digarap program ngono karo Gusti Allah. Saiki sik akeh wong nakal kok. Ndah niya kok umpama biyen ora ana program pemutihan kaya ngono ku. Tambah kaya apa wong nakal. Lho tiyang sakniki niki rak keturunane tiang-tiang sing numpak praune Nabi Nuh, wong apik-apik niku. Sing urip sampai tekan sakniki. Sing elek-elek wis dipateni kabeh biyen. Lho umpama mbiyen ora ana program kaya ngono kuwi, saiki tambah kaya apa dadine donya iki. Mbuh ra paham ya wis diomongi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha ngono ku putrane Nabi Nuh sing jenenge Kanan. Nak iki donyane kelem nak. Ayo melu bapak numpak perahu nak. Moh banjir nak. Ben banjir. Aku munggah wuwungan omah. Munggah wuwungan omah. Nabi Nuh sabar, dicideki anake niku. Nah, iki omah arep kelelep nak. Omah iki arep kelem nak. Omah iki kelem banjir nak. Ayo melu bapak numpak perahu nak. Moh, omah kelem yo ben, aku munggah gunung. Wek, persis anakane wong Taman Sari. Munggah gunung. Dicideki ditutke kalih Nabi Nuh. Telaten nak gunung ki arep kelem nak. Ayo melu bapak numpak perahu nak. Awakmu ra manut bapak ra apa-apa, sing penting numpak perahu. Karepe Nabi Nuh kan engko nek wis nang dhuwur perahu dituturi ngono lho karepe. Iki gunung arep kelem ya nak ya. Kelem ben, aku munggah wit kae. Wek, iso ngono. Menek krengkel-krengkel tenggene wit sing paling dhuwur. Ditutke kalih Nabi Nuh. Nah, iki wit arep kelem nak, dunyane kelem nak. Ayo nak, melu bapak numpak perahu nak. Mah, kepules banyu. Mati. Dadi Nabi Nuh niku perso proses nazake Kanan. Matine nang ngarepe Nabi Nuh. Bayangne, Pak. Orang tua menyaksikan anaknya mati keadaan seperti itu. Drendel nangis, dingklu sedih. Sejak saat itu Nabi Nuh itu selalu menunduk, dingklu, mboten nate ndangak izin dateng Gusti Allah. Lho ngopo kok nganti duwe anak kaya ngono? Nabi Nuh niku nate keprucut ndongake elek ten kene wong nakal. Rabbila tadar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Innaka intadarhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiron kafara. Ya Allah, yang sing nakal-nakal niku resiki sedaya mawon Gusti. Oh. Hoi. Benten kalih Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku Masya Allah dimusuhi umate ngantos dibakar kalih umate. Mboten enten nabi sing dihukum umate dhewe nganti diobong lek mboten Nabi Ibrahim. Lho ngoten niku Nabi Ibrahim kok jangankan ndongake elek, gedhing mawon mboten. Malah didongake. Pripun kok dongane Nabi Ibrahim niku? Rabbi innahunna adlalna katsiran minan nas. Dalam kobaran api nih Nabi Ibrahim lain dongo, faman tabi'ani fa innahu minni wa man 'asani fa innaka ghafurur rahim. Ya Allah Gusti, tiang-tiang sing manut kula niku bala kula kawula panjenengan. Lha tiang-tiang sing mboten manut kula sing musuhi kula niku nggih kawula panjenengan. Panjenengan ngapura nggih Gusti nggih. Masya Allah. Cobi. Alus ana garapane Nabi Ibrahim. Tiang-tiang sing musuhi kula niku nggih kawula panjenengan, nggih pripun saene wong panjenengan kan maha ngapura Gusti. Panjenengan ngapura. Halus garapan. Bu. Ana wong wedok njaluk dhuwit blonjo nang bojone. Niku nek garapane halus, entuke malah akeh.
Lah nek model kasar, Pak, belanja. Wis entek iki lho barang-barang wis entek. Duit ya dikei ngepas 150 ngono ae. Coba nek garapane halus. Pak, aku paham Pak, umpama sampean di duit mesti aku sampean paringi. Sampeyan ora usah tak jaluki rak ya wis ngerti to Pak. Iya. Lah wong kene iki nek nang bojo njaluk blonjo niku gayane gaya halus apa gaya kasar? Blas orang nganggo gaya. Langsung praktek operasi sae celana berarti Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, Bapak Ibu, mergo Nabi Ibrahim niku mboten gadah geding kalih wong nakal. Sedaya anak turune putra wayahe sae-sae kabeh. Lah niku kula sampean lek ana wong nakal kaya ngopo niku mboten asal geding. Lho geding ten nakale monggo. Tapi mboten asal geding ten gene wonge. Wonge panggah wong niku kawulane Gusti. Niku umate Kanjeng. Nek sampeyan gedingi berarti sampeyan geding yang kawulane Allah, sampeyan geding yang umate Kanjeng Nabi. Sampeyan urusan karo Gusti Allah kawulane sampeyan gedingi, sampeyan urusan karo Kanjeng Nabi umate sampeyan gedingi kok. Aku kok bingung to, Bah. Bingung piye? Lah entuk geding karo nakale ning ora entuk geding karo wonge. Padahal nakale kuwi nempel nggone wonge. Lah justru kuwi. Bu. Sama nek karo duit niku geding apa seneng? Normal. Sama nek karo telek seneng apa geding? Nah, saiki sampean diparingi duit bojo sampean 5 juta, ning duite jibrat telek. Ngono ku sampean buang teleke tok napa sak duit-duwite? Ya dipliriti kok. Telek ra telek, duit ya panggah. Lho ngono kuwi, lah duwike nempel nyang telek kok. Kualik, teleke nempel nang duit kok. Nakale nakal ning wonge panggah wong. Sama nangsal Bu geding karo tumo kemeryek ning sirah. Ya apa ya gatele kaya ngene. Monggo sampean geding yang tumo. Ning aja kok gara-gara geding tumo kuwi tembus nanti tekan geding sak ndas-ndase. Alam Mbak timbangane ndas akeh tumone ketok ana Mbak. Ganti kelopo ngono lho Mbak. Nek ana wong nakal iku kula jenengan kudu welas. Welase pripun? Ya didongake, nek saged dinasehati. Pun pokoke insyaallah yen kula jenengan saged ngoten mangke putra wayahe kula jenengan bakal ditata Gusti Allah dados anak-anak ingkang sae. Kuncine niku, ayo wis aja geding karo sapa wae. Ayo usaha ikhtiar apik karo sapa wae. Ngoten nggih? Oh niku. Ayo dandani awake dhewe-dhewe. Ayo kula jenengan niku kalih sinten mawon berusaha sae. Sinten mawon yang disaini mangke dadose lak kesaenan. Nggih? Mboten usah kathik ngangge kelompok-kelompokan, kelompok kono, kelompok kene, kelompok iki, kelompok kae. Padha wong Indonesiane, padha umate Kanjeng Nabi. Ngoten nggih? Pun matur suwun. Wis 2 jam iki kok jeh kurang ae. Iki aja sangkingane Pak Kaji Muntaha kuwi bola lawas. Masya Allah, kalau lumayan dangu mboten kepanggih kalih beliau. Alhamdulillah. Kalih tahun nggih Pak Kaji nggih. Lali karo wong Bojonegoro sampean. Mboten guys. Pokoke nyambung atine terus nyambung. Kula remen beliau mengkomandani perjuangan dan pengembangan nggih ya nggih, pengembangan pondok pesantren Raudhatut Thalibin Taman Sari Sampung. Niki MTS sampun lulusan kedua. Mudah-mudahan tahun depan saged nambah madrasah aliyah. Ngoten Yai, nggih. Diteruske dadi lulusan MTS mriki mangke nyambunge ten gene madrasah aliyah. Ngoten. Kan muga-muga mangke pesantren ini tambah berkembang, santri-santri ini tambah kathah. Nah, sapa sing bengok-bengok sarung mang sapa? Ayo rene. Kene. Ayo kene nggih. Pun ten ngandhap mboten napa-napa Mas.
Hah? Ten mriki. Nah, ten mriki. Ah. Nggih. Kon niku Mas. Nah, yuk. Pun muni niku pun. Is. Gaya mutis. Mas, salam riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Urung apa-apa kok wis keselek. Namine sampean kok Denny PS niku apa singkatane? PlayStation, Pak. Sing genah ditekoki kok Denny Prasetyo. Jenengmu? Denis Putra Setiaji, Pak. Oh, Denis Putra Setiaji. Alamatnya pundi? Jenangan Sampung. Jenang. Jenangan Sampung. Oh, kan Ponorogo niku wonten Jenangan niku kecamatan nggih. Nah, wonten Jenangan desa nggih ya. Iki berarti Desa Jenangan, Kecamatan Sampung. Santri Raudhatul Thalibin. Nggih. Pinten tahun to mriki? Hampir 3, Pak. Hampir 3. 2. Mboten ngitung. Iku jan ra iso hitung-hitung kok bocah iki. Saniki kelas pinten? 2. Naik kelas 3. Kelas 2 naik kelas 3. Lo udah kenaikan kelas? Dereng munggah. Tangga. Dereng munggah napa ajenge munggah? Ajeng. Oh, berarti ki nek ora diunggahke karo gurune munggah dhewe bocah iki. Nggih. Lho ya tenan. Tahun kedua memasuki tahun ketiga. Nggih. Pripun rasane mondok ten Raudhatul Thalibin mriki? Penak, Pak. Penake apa? Nggih penak. Lah nggih penake niku piye? Penak. Kanca-kancane sampean ben seneng mondok, penake piye? Penak, Pak. Penake piye? Opoe sing penak? Pokoknya penak, Pak. Iya salahku dhewe. Pancen barang penak ya ora kena dijabarke kok. Takoke. Oke, rencanane kok lek wis lulus kelas 3 melanjutkan di mana? Sekolah, Pak. Allah. Ya. Sekolah ten pundi? Aliyah. Lho, yi, muga-muga mantun ngenten wonten aliyae. Ki umpama kok ten pondok kene iki ana aliyae. Sampeyan purun mboten neruske ten aliyae pondok mriki? Nggih, purun. Purun nggih? Nggih. Bayar apa ora mondok teng kene? Bayar. Ya bayar tapi kan ora larang. Ya normal jenenge pendidikan no. Cita-citane apa Deni? TNI, Pak. Hah? TNI. TNI ku yo sing tegas ngono to, ditakoni kok lambat. Ya Allah ya Karim. Mpun ngajine sing tenanan. Nggih? Nggih. Ngajine sing tenanan. Nggih. Ngaji Qur'ane pun khatam dereng. Dereng. Sampai juz pinten? 3. Mosok sampean nembe juz 3? Hah? Nggih. Sing mulang Al-Qur'an sinten sing mulang ngaji Qur'an? Pak Asmui. Oh, Pak Asmui. Pun coba saiki waca surat Ad-Duha. Ayo, a'udzubillah sik. Bismillah. A'udzubillah sik. Siap. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Pun cekap. Saiki wiridan bar salat jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Wiridane piye, Tur?
Astaghfirullahal azim Terus. alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Terus. Astaghfirullahal Pon niku ping pira ping 3. Terus bar kuwi. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Terus bar kuwi. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'alita ya dzal jalali wal Wis. ikram. Iki bocah kendho lho iki asline. Tapi mergo ning pondok yo meneng to. Mergo ning pondok dadi kenceng. Ngono lho. Lah iki kadang-kadang masyarakat ki nganyelke kok. Lek bocah prestasine apik, sekolahke unggulan, sekolahke sing kae bermutu berkualitas. Ono bocah sedengan, sekolahke negeri. Lah bocah sing nakal-nakal lagi diguano pondok. Ngono. Top, semangat ngaji fikih apa? Abadi Mabadi juz pira? juz 3. Mabadi juz 3. Nggih, Tajwide Tufatul Atfal. Tuhfatul Atfal. Nahwune Ora mudeng. Ramudeng. Ki pelajaran sing paling sampeyan senengi apa? Pelajaran yang paling sampeyan senengi napa? Ora nek. Ora nek. Ora enek. Ora nek. Wis ora enek. Pelajaran yang paling ora seneng. Nahwu. Mulane ora mudeng. Ya wis, ya wis. Ya wis, ya wis, wis. Tak kei hadiah sarung. Gen nggo kenang-kenangan mondoke sing tenanan ya. Kowe maju asline pengen sarung to? Nggih. Ah ya wis. Kancaku ora, Pak. Hah? Kancaku. Ya nyapa kok golekne? Ya wis tak kei sarung kok kekno kancamu. Piye? Kae lho Pak pengen maju. Hah? Kancamu pengen maju sing ndi? Sik sampean sik ae, sampean sik. Ya wis kuwi tak paringi sarunge, endi sarunge? Paringi. Nah, iki lho sarunge. Nah, sarunge cap apa? Makasih. Sama-sama. Sarunge cap mangga. Ayo nggih kata-kata. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Sarung mangga piye kok? Ayo. Manggane urung woh. Ya wis sak karepmu. Dongakno Pak Kaji Muntaha, dongakno. Pak Kaji Muntaha dongakno. Amin. Astagfirullahaladzim. Engko dongake kok dongake Pak Kaji Muntaha niki dongake. Mugi Heeh. sehat selalu, Pak. Murah rezeki. Amin. Panjang umur. Ya wis. Wis. Ngastaya tron apa mboten jenengan? Perang gowo tak paringi ngene. Merah, Pak. Wis sak karepku to kok milih-milih. Kowe ngono tok. Segini. Merah. Makasih. Apal nado Makidatul Awam ora? Rodok. Jajal ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bismillahi wa rahmani wa birahimi daimil ihsani. Alhamdulillahil qadimil awali al akhiril baqi bila tahawuli. Tuhfatul Atfal saiki. Siap. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim.
Yaqulu raji rahmatil ghafuri Daman Sulaimanu wal Jamzuri. Alhamdulillahi musalliyan ala Muhammadin wa alihi wa man tala. Yes, nyo tak tambahin wes. Makasih, Pak. Iki nek ora cah pondok mosok ya iso nandoman Tuhfatul Atfal bareng ngono ku. Aqidatul Awam bareng ngono ku. Wes, bejo kae. Ya wes. Yes, Den. Semangat ya ngajine ya. Ah wes. Ayo si Tomane endi sing ape maju, ayo. Cah cilik. Namanya sinten? Muhammad Irsyad Fajar Muharram. Panggilannya? Fajar Fajar kelas berapa? Tunggal. Oh, nembe kelas tunggal. G. Berarti baru tahun ini. G. Mau naik kelas 2. G. Nah, lek pas kegiatan Fajar pernah dapat tugas apa? Pas kegiatan jamiah pernah dapat tugas apa Fajar? Duko. Duh, kok duko misalnya pas khitobah, sini ada kegiatan khitobah enggak? Mukhadharah? G. Nggih. Pernah. Jadi apa sampean? Maca. Maca apa? Madara. Oh, mukhadharahe maca. Terus misalnya enggak maca, iso enggak? Boten. Isoe apa sampean? Nyimak. Iki ya setel karo sing arep mau iki. Pas mukhadharah sampean tahu khutbah mboten? Tahu khutbah mboten? Boten. Dadi Bilal, Boten. dadi apa sing tahu? Nyimak. Lah sampean kok maju ki arep tampil apa wis? Dalam Arep tampil apa? duko. Iso apa ora dadi Bilal? Ya ma'asyiral muslimin wa zumratal mukminin iso apa ora? Boten. Lah isone apa jar? Duko. Duh iki. Pujian. G. Nek subuh kene pujiane piye? Ayo jajal nek subuh pujiane piye? Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Saiki pujian maghrib. Pripun? Loh. Oh malah tekok pujian maghrib pripun? Iku mau kan pujian subuh, lek pujian maghrib. Allahul kafi Rabbunal kafi. Boten apal. Jar, sampean mondok iku karepe sampean dhewe apa dikongkon bapake apa ibuke? Kalih-kalihipun Maksudnya kalih-kalihipun? sedaya. Oh sedaya. Bapake ibuke ngongkon mondok, sampeane pengen mondok. Nggih. Nah, terus ngopo sampean kok pengen mondok? Barokah yai. Baru kayak yai, terus apa maneh? Ben boten bingung pas enten masyarakat. Oh, nek enten masyarakat ben boten bingung. Nggih. Saiki ngimami tahlil, ayo. Wis sampean kan nek wis mulih dikon mimpin tahlil kon. Dereng saged. Oh, dereng saged. Ya Allah. Mosok langsung ditahlili jar nek ora iso mimpin tahlil. Cita-citane apa? Duka. Duh. Sama yang pondok tugasnya apa jar? Ngaji. Ngaji, terus apa maneh? Salat. Salat, apa maneh? Tilem. Lek maem masak dhewe apa Dimasak nih. sing masakne sinten? Leknar. Oh, sing tukang masakne Leknar jenenge. Nggih. Berarti makame ten gene Leknar niku sampean. Nggih.
Nggih. Sedinten ping pinten lek maem? 3. Enak apa ora masakane lek nar? Nggih. Yo ngomong ra enak sesuk ra dikei maem sampean. Dikirimi karo bapakmu biasanya pas sebulan sekali apa piye? 2 minggu sekali. Yo cepete 2 minggu sekali. Nggih. Piro nek ngekei dhuwit biasane? 100 kangge 2 minggu. 100 kanggo 2 minggu. Nggih. Cukup. Insyaallah. Insyaallah. Yang ngono bener ditabung. Jar tak kongkon nopo terusan ke. Wes kunut Pak Kaji ki ngutus sampean maca donga kunut. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait wa barik li fima a'tait wa qini bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik fa innahu la yadhillu ma 'alaik. Cukup wes belajar ngimami tahlil. Nggih. Soalnya wis mulai kon ngimami tahlil gak iso sampean. Nggih. Belajar dadi Bilal. Sok nek wis wayahe mulai kok pas kon Bilal, kon khutbah kudu iso. Yo. Nggih. Ayo wis, tak paringi sarung. Wis dalu iki 11:30 iki. Atok aku. Nah, kenang ayo. Matur suwun. Iya, matur suwun padha-padha kata-kata saiki sarung mangga. Ayo. Ayo. Sarung mangga. Manggane kena dipangan. Manggane urung woh jirene mau. Kemoro-moro dipangan. Sak woh-wohe. Ya Allah, ya Allah. Wis bocar jar. Nganggo 2 minggu iki. Nganggo 2 minggu. Wis. Malih, Pak. Urung woh manggane. Ten napa-napa. Engko nek wis bar nebasno mangga tak kei. Nggih. Tak tambahi separo 50. Setengah minggu kuwi. Nggih. Wis. Wis. Petuk bocah ndletek. Nah ngene iki gambaran bocah pondok unik-unik. Nang nggonku ya tambah sak pirang-pirang cah pedotan. Wis matur suwun. Belajar sing tenanan nggih. Wis. Wis Bu, wis jame 11:30. Wis kono jar. Le, pon ora tekan nggon aku ki engko. Rumangsamu wong ngocahi ora kesel ngono apa piye? Kok kula niku biasane dobel-dobel iki nggone Pak Kaji Muntaha ki ra tok dobel ya wis. Ngene iki matur suwun sehat Pak Kaji. Sehat Yai, matur suwun. Muga-muga negarane awak dhewe iki dijaga karo Gusti Allah. Tambah tentrem, perekonomiannya membaik, masyarakatnya sejahtera. Yes, muga-muga kula jenengan terus dibimbing karo Gusti Allah, imane tambah kuat, ibadahnya tambah istiqomah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha kafa bika waliyyan wa kafa bika nasira. Allahumma ja'al hadhihi al-buq'ah buq'atan nafi'atan barakatan istiqamatan ila yaumil qiyamah. Allahumma ja'al hadzal ma'had rawdatut talibin ma'muran ma'ibadika as-salihin ma'muran ma'ibadika al-mu'minin ma'muran ma'ibadika al-mukhlisin ma'muran ma'ibadika al-muttaqin. Allahumma ja'alna wa ja'al awladina wa talmidina wa ahlana dhurriyyatina min ahli al-'ilmi wa ahli tuqa ahli al-Qur'anil 'azim
وأهل الخير والصلاح في الدارين ولا تجعلنا وإياهم من أهل الكفر والشرك والساد والشر والضير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا عمرة عمرة مقبولة سعينا سعيا مشكورا ذنبنا ذنبا مغفورا وعملا عملا صالحا مقبولا وتجارتنا تجارة لن تبور يا عالم ما في الصدور أخرجنا يا الله يا الله يا الله من الظلمات إلى النور برحمتك يا عزيز يا غفور يا رب العالمين اللهم يسر لنا زيارة حرمين زيارة مكة المكرمة والمدينة المنورة والعرف ويسر بنا وزيارة رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة بعد سنة مرة بعد مرة كرة بعد كرة برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Matur suwun sedaya kalepatan kawula nyuwun agungipun pangapunten subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa faqanallahu iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang kami hormati, demikianlah rangkaian acara pada malam hari ini. Kami selaku pembawa acara mohon maaf apabila terdapat banyak kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu Nabi Muhammad.